Iwak bakar nila bumbu kecap, sambel tomat dikeceruti jeruk pecel. Siapno se iwak nilane iki berdimbah resi, aja lali dikerat-kerat ngene iki, diwalik pinggire dikerat pisan, terus dikeceruti jeruk pecel, bar ngono ditinggal ngulek bumbune, jahe ambek bawang, ketumbar bubuk, lada bubuk uyah, kaldu bubuk, gula abang, iki diulek sampai lembut. Bar ngono nek wis lembut dijukuk, didekek ning mangkok, terus kei kecap, dikei saus tomat, dikei minyak goreng, terus diudek-udek sampai nyampur kabeh bumbune iki. Nek wis nyampur ngene iki diolesno ning iwake rata kabeh, sak walik-walike diolesi kabeh, terus didiamkan minimal setengah jam. Nah, bar ngono terus wis setengah jam, panasno bakarane, dibakar karo bakar ngene iki diolesi neh bumbune, dinteni sampai mateng, bar ngono diwalik iwak bakare mang. Nah, sisi walikane iki mang diolesi neh bumbune, bar ngono dibakar neh sampai bener-bener mateng. Terus diangkat, disisihno sik, ditinggal ngulek sambele sing wis digoreng, tomat, lombok, bawang brambang, terus dikekne layah, wae uyah, kaldu bubuk mbek gula abang, diulek sampai lembut, bar ngono dikeceruti jeruk pecel, diulek terus tambah ulek-uleke ben rata. Nah, iki wis siap ikan bakare ditambah tempe bakar karo sambel tomat, lalapane timun karo selada.